Wong desa umume panen ya mepet gabah. Cuacane mendung ora patek mendukung, wonge sing mepet iki wis siap-siap ape ngentasi utawa ngukupi gabahe. Timbang kebluntak udan, anggur ndang dipersiapno iki, gabahe wis ape dikelompokno terus ditutup. Terpale soale mepet gabah ngene iki ora mesti sepisan langsung garing. Karek tergantung cuacane ya, Cah. Ngene iki wong-wong wis padha iwut soale mendung. Gabah sing wis garing langsung diwadahi glangsik ae kaya ngene. Nek sing urung patek garing iki dikelompokno terus engko ditutup layare utawa terpali kingko. Soale sesuk isih lanjut ape dipepe meneh. Ngene iki sing mepet gabah wong sitok, tapi tanggane ya melok do iwut nek ana usa mendung. Engko nek kebluntak udan lak ya sakake gabahe padha tukul, berase dadine ireng. Masih ya ora duwe sawah, aku ya tetep iso lho, Cah, mepet gabah kaya ngene. Iya, Cah. Urip ning desa guyub rukun karo tanggane. Ibarate tangga iku dulur sing paling cedhak. Nek duwe dulur adoh-adoh paling cedhak tanggane, apa ya ora apa-apa karo tanggane? Iya apa ora, Cah? Iki gabah sing urung garing wis dikelompokno, langsung ae ditutup terpal kaya ngene, ben ora kudanan engko nek ana udan, Cah. Dadi sesuke nek urung garing iso dibuka, dipepe meneh. Piye kowe tau duwe pengalaman apa perkara mepet gabah, Cah? Adus keringet, panas pereh, gatel ana kabeh dadi siji leh. Tapi ora apa-apa, Cah, ancene wong desa lan wong tani, awak pereh lan sikil gatel kudu tetep dilakoni, dirasakno ya, Cah. Ngene iki wis alhamdulillah wong tani isih diparingi rejeki, parine dadi sawahe lemu, gabahe akeh. Ora krasa iki terpale wis ditutup kabeh, Cah. Wis ndang gage selak udan. Ngene iki nek tanggaku bengok udan, aku ya langsung ndang melok mlayu, Cah.